Alamin. Pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majelis taklim warkop yang kita cintai ini, dan mudah-mudahan kedatangan bapak-bapak, ibu-ibu dicatat amal soleh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat beriring salam selalu tersanjungkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi yang menjadi teladan bagi kita semua, dan insya Allah besok di yaumil kiamah kita semua berhak mendapat syafaat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Para orang sami kami mulia, ketua umum, saudara-saudara sekalian, para bini sepuh, para bini serta seluruh Banten yang sepuh Banten yang hadir pada malam hari ini. Puji syukur kepada Gusti Allah, juga minta alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Kalau kemarin kita pandangannya hanya awal-awalnya hanya Pak Yai dan Pak Ketua Umum, Mbak Haji dan semuanya yang sepuh-sepuh kemarin. Sekarang dikasih yang bening-bening kan. Kingkong. Alhamdulillah ya. Ceweknya sekarang banyak. Jadi mentolongi gue termoto ireng. Ben ora ketok lek lirik ya. Nggih Baji nggih. Ada. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah ya. Salawat dan salam moga sareng-sareng dipunaturaken dumateng Kanjeng Nabi kaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Oke, para rawuh sami kami mulia, kalau sampun dipunaturaken kali Pak Yai masih bahas tentang bagaimana caranya belajar luwe. Oke. Jadi bagaimana kita belajar untuk lapar, gitu ya. Di sini ada makalah bahwa yang pertama ini belajar lapar. Belajar lapar. Tentunya lapar itu kagem Gusti Allah lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita berbicara yang pertama, pembahasan yang pertama sebelum kita bahas hadis itu. Seseorang itu dikatakan zahid, zahidun ay az-zahidu fid dunya, az-zahidu fid dunya. Niku syaratnya wong diarani zuhud ing dalam dunya niku pernah sugih, pernah kaya, pernah longgar, terus kemudian masih dalam kategori taat tenggene Gusti Allah. Niki jenengan pirsani. Tiyang niku lek diarani zuhud, berarti seseorang dikatakan itu zuhud kalau beliau niku pernah sugih. Sugih itu kan masalah nominal kan masing-masing. Enten sing dia memiliki harta benda sing jumlahe bisa jadi seumpami 10 yuta, tapi ternyata kebutuhannya 12 juta, berarti kan minus, berarti dereng sugih. Ada kalanya namun gada arto sekitar gang 100.000 tapi kebutuhannya hanya sekitar 300-400 ribu, berarti turah. Nah niku diarani sugih. Ini alon-alon gitu. Jadi wong niku dikarani az-zahid fid dunya, wong sing sengit donya, wong sing boten kedonyan. Niku nalika pun kaya, pun sugih, longgar tapi tetap taat. Sehingga kekayaan ini mboten ndadekne kufur. Kan sering kan awake dhewe niku ngoten, besok lek aku duwe kendaraan sing apik bakale tak gawe seumpami tak gawe majelisan taklim. Engko lek wayahe udan kersane mboten kejawaan, lek wayahe bentar mboten kepanasan. Giliran iso tumbas kendaraan sing apik kur dilus-lus nang omah mboten digawe teng pundi? Teng pundi-pundi. Malah ngaji malah wayahe teng masjid nyeker. Nah niku kan berarti menandakan bahwa
zuhudnya dereng tepat. Yang kedua, contoh yang paling sederhana itu adalah ketika tiang niku lek siam, lek poso, krono dalam kondisi fakir niku kan lumrah. Untuk orang enek panganan terus poso niku kan memang sudah sepantasnya ngoten. Cara wong ora duwe dhuwit sederhana niku kan sudah sepantasnya, sewajarnya. Sing rada mleketek lek. Nah, orang duwe macak duwe yang rada repot nggih. Nah, tiang zuhud niku duwe beras kata, daharane kata, tapi milih daharane sak cekape. Duwe tabungan kata, duwe arto kata, tapi milih damel pakaian, kendaraan, dalem sak cekape. Niku lho sing diarani zuhud niku. Iso ngerem. Lah awake dhewe niki kan gampang stres nggih termasuk kula barang mulai sik enom ngeten niki kan. Angen-angene kedawan dompete cupet niku lho ora bakal iso zuhud wong niku. Ngalime kaya ngopo, ilmunya tinggi seberapa, pemahamannya sebesar apapun, lek kepinginane nggayuhe niku sik luwih adoh timbang nikmat sing pun diparingi pangeran teng ndekne niku wau kok gegayuane niku tasik luwih tebih niku mboten bakal iso nyucuk wangine zuhud niku mboten bakal. Ya sesekali mungkin ya sadar, sesekali mikir, sesekali penak niku ya bisa jadi. Tapi masya Allah niku mboten bakal iso nyecep wangine rasa zuhud, rasa sufi niku mboten saged. Karena syarat pertama seseorang ketika dia zuhud niku lamun to ndekne mangan sedina ping 5 saged milih mangan ping kalih nggih, milih mangan ping 3. Mboten kok terus dikuangan kabeh nggih. Dhisik kan pane tumbas beras sak karung niku 25 kg. Nah niku kan 2 bulan pisan tumbas. Saat niki tumbas bedino nggih saged. Lelek masak artinya ketika kita mengkonsumsi ya kecuali kalau dijual sehari pinten 200 kilo itu betul opo. Makannya kita latih sak cekape nggih. Nah, ngoten niku wae. Lamun ton dhisik saumpami kita pergi ke warung yang mewah ya wis Bonelino dan ngoten niki contoh-contohnya. Dulu kita arep rona ngenteni sebulan pisan utawi seminggu pisan. Terus kalau hari ini kali Gusti Allah pun dibutuh pun dibuka. Lamun tos dino ping 3 mangane kelas-kelas yes madai barane ngoten niku. Lamun to iso gek pilih masak piyambak, gek pilih makan dengan makanan sederhana, niku berarti awake dhewe niku mulai nyecep nikmate zuhud, nyecep rasane napa istilah ini? Nikmate bener-bener taat ning gone pangeran niku ngoten niku. Soalnya kembali lagi wong beling niku perlu modal niki lho nggih. Nomor 2, untuk nakal atau dugal itu perlu modal. Modal salah huruf salah makna gitu. Perlu modal ini ku sekawan siji loro tentu papat. Nomor setunggal untuk nakal niku kudu pinter. Lek ora pinter nggih nakale biasa. Makanya lek duwe santri kok pinter, belinya mesti beda. Jenengan punya anak, IQ-nya kok seumpama anaknya pinter, kok luwih cerdas. Yo benten memang nyobane gitu. Yang kedua, samune pinter niku longgar harta, gadah harta. Lelek mboten gadah duit ya golekane ya kopi gratisan, barang gratisan. Max sak men iki 250. Hah? Sing isi pinten niku? 330 mili. Vodka niku. Niku kan enten sing merek mix niku. Dan niku regane 250. Isine kur 330 mili. Lah nek ning warkop gratis. Oh, lagi niku. Duko sak dikira gini bayangkan untuk nakal niku perlu modal, masya Allah. Lek buatan modal nggih repot. Niku longgare harta. Nomor 3 niku paras. Wong ganteng, wong ayu luwih nyoba timbang sing elek. Kulo belani sing elek wae barane kulo bareng ngene iki.
Yang terakhir ini adalah jabatan. Dibayang. Tiang niku lek pun ngalim pun pinter, terus pun cekap hartanya, terus parase nggih ganteng, jabatane dhuwur kok taat. Jan ganteng kaya Sayyidina Utsman niku diarani zahid. Makanya Sayyidina Utsman niku kan zuhud-zuhude wong niku Sayyidina Utsman. Disebut apa? Zun Nuraini. Dua cahaya. Saged garwa istrine putrine Kanjeng Nabi kalih, setunggal kalih. Sing nomor setunggal sinten? Sayyidah Ruqayyah. Nomor kalih Sayyidah Ummu Kulthum. Ummu Kulthum. Bayang malih. Terus Kanjeng Nabi niku tasik dawuh pisan kas. Lamun to aku jek duwe anak wedok sitok engkas, tak kekno rabi karo Sayyidina Utsman. Lah Sayyidina Utsman niku gak pinter nggih, sugih nggih, gagah nggih, jabatane dhuwur. Sakderenge mlebet Islam niku kan Sayyidina Utsman pun dados sayyid, pun dados bendarane tiyang Quraisy, masyaallah. Makanya dua anak loro Kanjeng Nabi niku sing sepindah kan Sayyidah Ruqayyah karo Sayyidah Ummu Kulsum niku kan Kanjeng Nabi bebesanan kalih pamannya to. Utbah kalih Utaibah niku lho, putrane Abu Lahab. Abu Lahab niku gadah putra jenenge Utbah kalih Utaibah. Nah, Utbah kalih Utaibah niku dikon mlebu Islam boten kersa, akhire kalih Kanjeng Nabi dipaksa Ummu Kulsum karo Ruqayyah senajan to bojomu saurunge yo ganteng yo gagah sampean pegatan wae. So, tak golekno jodoh sing luwih apik timbang jodohmu sing saiki. Dilalah Sayyidah Ruqayyah kalih Ummu Kulsum niku manut. Lah sak sakune manut terus kemudian digarwekaken Sayyidah Ruqayyah dirapikaken kali Sayyidina Utsman. Mboten jangkep kali tahun Sayyidah Ruqayyah sedo terus dinikahaken adike Sayyidah Ummu Kulsum dinikahaken mboten sampai 2 tahun nggih sedo malih. Makanya Kanjeng Nabi niku sampai sabdo niku wau. Yo ngalah aku stokku anak wedok ada entek. Lamun to ijik tak ngehno, ngono nggih. Saking gantenge Sayyidina Utsman. Makanya lek Khulafaur Rasyidin niku sing paling mboten istilahnya tidak menggunakan kekerasan. Niku nggih namung Sayyidina Utsman. Sayyidina Abdullah bin Abu Bakar niki cerita sekedhik ya. Sayyidina Abdullah bin Abu Bakar niku putrane Sayyidina Abu Bakar niku dihasut kalih sinten? Abdullah bin Sabah. Lek Abdullah bin Ubay bin Salul niku dedengkote tiyang munafik. Lek Abdullah bin Sabah niku tiyang munafik yang menghembuskan Khawarij, tiang-tiang muslim sing mensesatkan, mengkafirkan sesama muslimnya niku yang menghembuskan adalah Abdullah bin Sabah. Nah, bareng ngoten niku sinten? Sayyidina Abdullah bin Abu Bakar niku nalika nyeneni Sayyidina Utsman teng daleme. Sayyidina Utsman lek sampean gak gelem mudhun ke pemerintahan, lek sampean gak nyerahne pemerintahan ning gone kaum muslimin iki mengke, lek sampean gak gelem tak tombak miliyo tombake sing endi. Masyaallah. Sehingga Sayyidina Utsman niku sedo awake niku dicoblos tombak jumlahe niku 14 tusukan dalam salah satu riwayat. Riwayat sing lain niku 3 dosa sekawan tusukan. Gek namanya Quran ngeten mawon. Sowan teh. Miliyo. Iku ngoten mawon. Subhanallah. Niki nggih ceritane dadi jenengan yo cuma ngoten yo dilawan lho lene wong. Makome beda. Kula jenengan terus mapan ae yo ojo. Nah, makomnya berbeda. Nggih, kula bereni. Untuk nakal itu perlu modal. Makanya tiang niku sing dicoba pinter, duwe luwe, parase rada ganteng utawa ayu, jabatane rada dhuwur niki mesti beling. Mesti lho, apa meneh lek nglumpuk. Halah. Wong iki teko. Niku jarene kitab wis ngoten niku. Bon, jadi ketika ini sudah ada pada diri kita hari ini kan karek ngrayai to, kira-kira aku ki
dikai sing ndi kali pangeran. Lek dikai ngene iki berarti tugasku mung kanggo taat. Kecerdasanku bukan untuk mempolitisi atau mengkadari orang lain, tapi kecerdasanku untuk melayani umat. Hartaku bukan digunakan untuk saya gunakan foya-foya untuk kemaksiatan, tapi hartaku saya gunakan untuk ibadah. Paras pusing ganteng, paras pusing ayu niki ora kok terus tak pajang ning sosmed karo megal-megal ngoten nggih. Ya dia kados baji wau kan nggih, dadi ngaji-ngaji. Saya lagi ngaji. Nah, jabatan yang tinggi kita gunakan untuk mengayomi masyarakat. Masya Allah. Pun ngalan-alan. Berikutnya, terus jauhipun Kanjeng Nabi teng hadis qudsi ingkang dipun waos kalih Pak Yai wau bahwa barang siapa niku ninggal mangan sakpuluhan krana Gusti Allah. Nggih. Ninggal mangan krana Gusti Allah. Berarti kalau di sini nomor 3 ini ada pembahasan makan dan tidak makan. Makan krono lillahi ta'ala nggih, jenengan dahar kok lillahi ta'ala niki dadi baro kadung. Lek jenengan ninggal makan lillahi ta'ala, maka itu akan menjadi darajat. Saat ini kula tanglet, kula kalih panjenengan termasuk niki napa niki? Ora mangan miso-miso, mangan ra tau donga. Bolone setan. Maka jak salat angel, jak ngaji angel iku jadi ngeten iki nggih. Kan dawuh Kanjeng Nabi ngoten niku to, sing sapa wong mangan lali ora maca basmalah ndang lek eling terus bismillah. Lamun ta ora eling terus mangan wola wali boten maos basmalah, setan ning barengi mlebu teng jeroning awak, jeroning ati, jeroning pikiran. Akhire setane mlebu teng majrut dam. Nggon liwate getih. Dijak salat angel, jak ngaji angel, dituturi maneni. Lha dinasihati diceramai ke opo iya ngomong tok. Pokoke sing ngoten-ngoten niku lek mangan ra tau bismillah. Utawa lek ora leh panganan suwak. Ini ngapunten nggih. Mungkin diswantet kula. Diatur nih kali Pak Yai wau, sing sapa wangi ninggal mangan sakpuluhan lillahi ta'ala niku derajate munggah pikantuk manzilah sing dhuwur tenggene Gusti Allah. Nah berarti lamun to kula panjenengan dereng kuat ninggal makan sing kata nggih, yang kita ini belum bisa benar-benar meninggalkan, yang ngajinya masih ada tehnya, masih ada kopinya, masih ada jajannya, sing penting bismillah. Panganan ini kuau ben dadi takwiyatan lil ibadah. Kan mangan niku kan batas hisabnya kan at-taqwa. Diarani panganan niku kan takwiyatan ay at-taqwa, kekuatan kangge ibadah. Lelek kekuatane tinggi maksiat yo jo emane masyaallah. Jadi makan lillahi ta'ala itu luwih apik. Nanti lek ditekoni teng matae mangan ora apa-apa wong lillahi ta'ala. Desa orang-orang ini kan diwakili kali Pak Yai dibuka ila hadratin Nabi Mustafa kan nonton niku dadi panganane pun barokah. Sing jibeng lek marung ora bismillah. Ya Allah, marung entek 500 entek 1000 karo wong papat ngene PD-ne ra umum. Giliran tidak urunan 15.000 sebulan kok yo mlipir. Jaluk disantet kok piye? SPP anak saya ketahui sebulan enggak. Alasannya belum macuk Ustaz, belum macuk piye lho. Iya neng. Bon. Ya, jadi di sini tadi kembali. Nah, bon. Jadi lek mangan boten lillahi ta'ala, sekarang kita berubah mriki. Lek makan
utawi boten makan niki kok teng mriki boten lillahi ta'ala, boten lillahi ta'ala. Kapan mangan boten lillahi ta'ala berarti niku ikhwanas syayatin, barengi setan. Luwe kok boten lillahi ta'ala niku memicu apa emosi, niku micu bodoh. Sing emosi sampai dari makan kabeh lapar merubah manusia. Iklan nih loh gitu. Kita lanjutkan sedikit tambahan keterangan ya. Nggak boleh kopi luwes ya. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala Abu Sulaiman lan dawuh Sayyid Abu Sulaiman li'an atuka dirapun nyenton ninggal sapa ingsun makan ing sapuluhan min isya'i sakwise salat isya sapa ingsun iku ahabba luwih den tresnani ilaya maring ingsun min ya ilailate ila subhi dibanding yang lain mulai bareng isya atau subuh. Oke, boten dahar bareng isya ini loh, boten dahar sapuluhan ninggal sapuluhan dibanding yang mulai sampai subuh itu luwih apik yang mulai luwih apik ninggal mangan terus boten jam mulai sampai subuh. Tapi jam mulai itu apa? Masalahnya kan ada keterangannya. Dan saya Abu Sulaiman itu lagi boten dahar terus melek di maknaan di zikir. Gawe dhewe lagi boten mangan, lagi boten dahar turu ning mulak malik, lagi turu ning mulak terus nyetel HP boten nyetel kitab. Sing doi sing bulan ada ngacur Bahaya tak? jadi HP makan dari itu. Jadi kondisinya yang berbeda seperti ini kita bisa memahami ya. Warak dan turu jamaknya agomo, tapi lek pamane luwe iso diibadah di monggo. Tapi lek pamane terus luwe dadekne ora iso turu terus kemudian kita yang enggak napa malah lek nonggo terus ceritane nonggo di yang lain, nah itu malah lebih jahat. Gue nanti pulau dari kuat mriki main di sini saja, yang penting oleh barokah soda, badar, kemudian rokokan, ngopi, untuk alhamdulillah Gusti pun marah, nah makan dulu. Nah mulai somo. Iya, jadi Menteri itu ya artinya ya boleh jadi di satu saat nanti kita mulai, tapi dengan melihat pengkajian itu bisa dewasa nanti. Dan itu terus nanti itu terus dimaknani konotasinya. Oh berarti lek ngaji juga mulai saat itu seolah tahlilan berhiasan tentu itu bisa. Kayaknya kalau bertahlilan berhiasan terus kemudian mana lebih gitu. Jelas-jelas yang ini. Nah, kita lanjutkan. Wa min fawaidihi alon-alon nggih maksud itu. Wa min fawaidihi lan setengah saking faedah yang luwe niku Allah yang sia balaan. Nggih. Gampang eling lek urip niku dicoba. Walah Gusti jebule lek luwe iki ya kaya ngene. Makanya kan lihat kita belajar kan di awal-awal ngaji Ihya niku jenengan masih ingat kan di sini niki luwe lapar dugi wareg niki kan makhluk yang berbeda. Niki enten Gusti Allah toh, enten Gusti Allah. Gusti Allah niku nyiptane makhluk luwe. Sak sampune nyiptane makhluk luwe terus kemudian umumnya manusia, berarti ini amatul insan, tiang umum lek wis luwe terus kerja. Lek pun kerja terus oleh bayar. Lewis oleh bayar terus tugas makanan. Setelah makanan dimakan lagi warak. Umumnya kan ngeten. Nah, lek sing makome dhuwur niku motong asbab sing paring luwe Gusti Allah. Lek ngoten kula nyuwun langsung mriki mawon. Gusti jenengan paringi warak wani ora kare. Ibu waktu tenang. Kalau memang makomnya pun manjing teng mriki nggih saged, tapi lek kula nggih boten. Kita perhatikan dulu, kita belajar. Gusti Allah niku nyipta makhluk jenenge luwe,
duwe makhluk jenenge warak, duwe makhluk jenenge kerja, bayaran utawi duit, terus kemudian bahan makanan. Umume secara sunatullah niki barengi kapan wong krasa luwe butuh terus gelem kerja oleh bayaran, dahar terus warak. Kan umume ngoten. Tapi di titik tertentu kula kalih panjenengan nggih harus belajar bahwa kadang-kadang Gusti Allah niku medhot asbab. Kadang-kadang luwe ora sampai kerja ditelepon kancane, ora oleh bayaran tapi mangan, terus kemudian warak. Dan gitu, ditelepon, bro, mata, kurang penak piye. Sing repot niku lek Gusti Allah niku niki lho, sing ditutup warake. Luwe kerjanane pol. Duwike akeh. Panganane sak umruh-umruh ora iso mareng. Luput niku ora oleh mangan gula, ora oleh mangan garam. Ya. Santen ra oleh ya. Wis. Sing saged damel wonten niku sinten? Gusti Allah. Balik teng mriku nggih. Jadi wong niku lek kadang-kadang lukwen niku ndan tebah wetenge dan ditebah dodone Gusti Allah, kula luwe niki makhluke pangeran. Kula luwe apik dicoba luwe timbang dicoba liya-liyane. Lah lek luwe niku tambane gampang. Ngulek sambel, ngono goreng tempe, jaluk ngene Pak Dowi niku kan tangga kula. Di wong niku lek sering luwe kadang-kadang nggih niku latihan. Makanya belajar dari kemarin-kemarin niku kan. Lek panjenengan pengen roh karakteristiknya orang niku dicoba lek wayah luwe. Lek luwe niku ketok asli. Nah, wonten. Mangke lek pamane ketes mantu to, jenengan undang tegene jenengan ojo kei wedang, ojo kei rokok, ojo kei kopi. Cuwar wis dino aja. Ora jiling itu berarti ya. Guyonan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Terakhir, wa min fawaidil ju' dan itu setengah saking faedah luwe sehatun nafsi wal badan. Sehatnya nafas, jiwa, wal badani dan badan. Nggih arang kadring luwe lan. Hakikate puasa niku kan belajar luwe jane. Makanya lek diarani para pini sepuh, artinya para kiai-kiai sepuh itu lek ditanya pilih poso atau pilih luwe, biasanya beliau akan memilih lapar. Rokokane mantep, ngopine mantep tapi dahare kira. Senajan to mboten poso, bola bahayai kok ora Senin Kamis pisan ae utawa poso piye kok malah rokokan digetne terus kemudian makame dikurangi. Lah hakikate poso niku kan latihan luwe ngoten. Makanya lek bahas poso niku mesti burine enten fadilah. Jenengan maca ayat poso utawi tentang hadis poso, burine niku mesti enten bebungan. Sing sapa gelem poso ngene, sing sapa gelem poso ngene, sing sapa gelem poso ngene. Nah, padahal niku mboten artinya niku bebungah ben awake dhewe terbiasa mangan cukup. Didhawuhaken teng tafsir Munir, tafsir Malah Labid niku. Wong sing akeh njipuk bagiane teng donya, sok bakale niku bagiane karek titik teng akhirat. Diwujudne Nabi Ayub niku mengke bakale dadi nabi sing paling sugih teng akhirat. Sedangkan Nabi Sulaiman niku mengke bakale dadi nabi sing paling boten sugih. Nabi iki nggih pakai sugih nggih. Jenenge nabi kok. Tapi di antara para nabi sing paling boten sugih di antara dengan para nabi yang lain niku Nabi Sulaiman. Lah Nabi Sulaiman niku gara-gara nih gitu kok. Robbi bagaimana? Jaluk mulkan layam bagi ahadin min ba'di ayat ini. Gusti jenengan paringi kula kerajaan sing kerajaan ini boten bakal dimiliki oleh tiyang selain kula. Lah niku donga rodok laduk bareng iki rodok hati-hati. Kula pengen dadi jagoane Imata nomor 1. Hati-hati bener. Biasanya seperti ini. Jadi kembali lagi faedahipun luwe niku wau ndadekne sehate awak lan sehate ati. Fa inna man qalla akluhu. Fa inna mongko sak temene man wong qalla sing sedikit akluhu aliye mangan qalla mongko sedikit maroduhus lorone.
lek saged mengatur pola makan niku mesti awake luwih sehat. Masalah awak sing gede kali sing kuru niku kan lek cara al-anasir fi wujudil insan dalam kitab niku dijelasne wong niku diciptakan mablulah. Mablulah niku teles gampang lemu, mangan sithik lemu, mangan sithik lemu ngoten nggih. Ada yang diciptakan ya bisa kering. Jadi mangane oke senajan kok sak nampan niku ora bakal lemu. Enten to? Yo. Nggih, nggih. Makanya Kanjeng Nabi niku dawuh teng hadis niku nggih. Kul wasyrab, mangan lan minumlah. Walbas berpakaianlah wa tasaddaq fi ghairi syarafin wala mafilah. Salat nggih ngoten. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Bar ngoten pripun ayat. Kulu washrabu wala tusri. Di sholat niku lek boten sehat boten benar. Jadi memang awaknya harus nyaman dan sebagainya. Wa min fawaidihi. Dan setengah saking faedah luwe niku wau al-qudratu 'alal itsar. Al-qudratu itu kemampuan 'alal itsar. Itsar niku milih perkara sing luwih penting. Jadi akale urip. Nah, makanya lek teng qaidah usul fiqh sing tasik kemutan al-itharu bil ibadati mamnu'un wal itharu bi ghairil ibadati wal itharu bi ghairil ibadati bagaimana? Mustahabun. Ada nggih. Ngalah perkara ibadah niku dilarang. Contohnya rebutan soft ngarep dhewe utawi rebutan adzan. Niku lek iso sing adzan, lek iso aja sampai direbut. Niku al-itharu bil ibadah. Murih ngarep ing dalam urusan ibadah. Wal itharu bi ghairil ibadah, sedangkan mengalah dalam urusan selain ibadah. Nah niku menangan nggih, al-ithar niku menangan ing dalam urusan selain ibadah niku nggih mboten pareng. Ngalah nggih, al-itharu bil ibadah niku al-itharu bil ibadati mamnuun wal itharu bi ghairil ibadati mustahab. Wong niku lek ngalah sak liyane krana ibadah niku oleh ngalah. Seumpami masalah parkiran tulisi nomor 1, nomor 2. Niki nek presiden niki elek. Parkir berboy ngarep malah penak lek bolos kan ngoten mawon ber. Niku dalam selain ibadah. Lan niku wau faedahe lek sering luwe. Mangan oleh, sing penting bismillah. Mboten mangan ya oleh, sing penting lillahi ta'ala. Wa nailul fadilah, la sak sampune niku wau lek pun ngeten iki terus entuk fadilah sehingga bijaksana dalam kehidupan yang wallahu a'lam.